Ha nek kaya ngoten mbok ya wau-wau ngendika Den kula ora usah dadak mbleseke Praguta teng sawah barang. Nganti kaadane geger kaya ngeten iki. Malah cetha to kula bali terus matur karo bapak. Pak sampean kon rawuh dhewe teng Karangkadem anu teng negara Mandura. Matur piyambak Sun Prabu Mandura ngoten malah paripurna wau-wau. Yo. Mila nyuwun pamit nek sampun cetha kados mekaten kula nyuwun pamit madhal pasilan wangsul dhateng Karangkadempel. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki nyuwun pamit sinuwun. Yo, Nolo Garing, Surtiti ati-ati. Bagong pamit ora? Nggih nyuwun ngapunten nggih sinuwun. Kawit wau kula natoni penggalih panjenengan. Yo, sesuk meneh aja dibaleni. Mboten. Sesuk pun prei ya sinuwun. Yo. Pun mboten ajeng natoni sampeyan. Pun rada sauntara terus mengke dilanjutke melih pertengahan bulan. Yo. Sak paripurnaning pemilihan umum ya isa karepmu malah ngoceh tekan ndi ora ana gunane apa-apa malah ngomong wae kula mung nyaosi prisa yo wis ngerti aku nggih ngaten mawon nyuwun pamit tambah pangestu sinuwun yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik sinuwun Darawati kula nyuwun pamit yo Nolo Gareng sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih nggih pareng kula badhe wangsul dhateng Karangkadempel sing ati-ati Nolo Gareng nggih nyuwun pamit iya parang sinuwun ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih parang matur dhateng bapak napa ngendikae Sun Prabu Mandura ajeng kula aturke ngersane bapak iya wis kono sakarepmu bali ya nggih pun ngoten mawon nyuwun pamit ya nyanyi iki ana di 15.000 tampan ana kok wis tanggap sakniki kok wis paham wis bola bali kowe iki njaluk kok mesti caramu njaluk ngono kuwi mula tak paringi dhisik nggih niki gangsal 12 kula tok iya wis kowe tok mengko nek gareng njaluk oh iya ya ya wis gareng kena 10 nyo tak tambahi 10 nggih matur nuwun niki pun wonten selawe sinuwun iya lho selawe apa anu paringan saking Sun Prabu Ndarawati pun wonten selangkung mongko perjalanan Mandura Karangkadempel niku nek ditempuh mawi kereta niku cah siji 350. Kali kula kali Gareng 350 tambah 350 sama dengan 400. Wong tuwa goblok iki ya ngono. Ya wis tak paringi, aja kuwatir. Nggih, matur sembah nuwun. Nyo. Sembah nuwun. Matur suwun sinuwun. Iya. Jan nyenengake. Iya. Kawan atus. Iya. Sinuwun piye meneh? Kawan atus niku dereng maem teng dalan. Aku nek ketekan kowe karo Petruk apa Gareng iki mesti keneng kuwi lho. Mesti lho. Ya wis nyok. Iki swidak nggo wong loro jajal. 30.000 ki nek mangan nek ming arep tok njebloke wetengmu kowe iso waton ora lawuh apa-apa. Wah iya. Niku 30.000 tukoke segothok niku wis wah mucu-mucu cangkeme. Kok ora nganggo lawuh lho, sinuwun. Nggih. Niki mung sekul tok. Wah, edan ra. Nyok, tak sangoni ndok loro. Ratu ya ngesak ndok bareng. Prabu Baladewa kesenengane ndok asin. Oh nggih, matur nuwun. Wis cukup meriah. Aku wis iso mangan, iso numpak kendaraan tanpa bayar reng. Apa? Rene sik. Ayo mulih. Wah, kowe iki ora cerdas ora. Mulih kok tanpa sangu, ya kudu njaluk. Entuk apa? Lho iki dikai 10 saka Sinuwun Ndarawati, 15 saka Sinuwun Mandura. Totale pira? 20. 20 sing njaluk sapa? Kowe. Berarti kowe 10 aku 15. Ya. Ya, sah saya. Matur sembah nuwun sinuwun nyuwun pamit. Iki kok tegel men lho. Karo kakang niku ya tekan semono. Wah, nika luwih tegel nika. Nika niku nyili gelas wae nek pecah. Njaluk ijol ceret e. Gareng niku tenan niku rentenir banget ning Gareng niku. Nek ora ditegeli ndak tuman wae. Wis bali ya Bang. Ngono nggih. Nyuwun pamit suwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Kula nyuwun pangapunten sinuwun.
Ingkang abdi Praguta ing mesinipun nampi timbalan paduka lha kok panjenengan piyambak ing medal Jawi. Malah ngawi ingkang abdi pun Praguta menika wonten menapa? Dewa Jinatyan ingkang abdi pun Prabowo Jumadung dawuh. Wonten paridamel menapa? Praguta wonten timbalan. Ngerti ora? Nalika Nyai Prabu Ndarawati paring dawuh kalawan panjenengan ingsun, yen to nganti iki mengko Bagong karo Garing Bali ning Karangkadempel sarta ngandhakake perkara iki marang Kakang Semar Badranaya. Yen ana tantri maning Kakang Semar iki mengko dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ya to yen Kyai Semar iso dindakake kampurkan yen to nganti wis ora iso dindakake nepsune Kyai Semar Badranaya. Yen nganti nekani negara Mandura piye? Apa ora geger kana negara Mandura? Lah. Mila panjenengan menika benjang malih menawi paring dawuh kedadipun penggalih ampun kesesa. Samenika panjenengan nembe kemutan. Semar menika mboten wong loro saudon telu saurupan. Semar menika mboten namung wong lumrah-lumrah kemawon ning arep ketoke kaya ngono. Semar niku pancen dewa ngeja. Tamula niki kula nggih benerke ngendikaning Sinuhun Prabu Kresna. Nek nganti Garing kalih Bagong niku mengke bali teng Karangkadempel mongko wong loro niku nek kok nambah-nambahi perkara senenge ra jamak-jamak. Kuntul dikandhake dandang kandhake kuntul mboten badhe damel wirang panjenengan. Mula kang saka kuwi tak sawang Garing karo Bagong wis ora katon ana laladan wong negara Mandura. Mbok menawa nggone mlayu banter supaya enggal prapta ning Karangkadempel. Praguta wonten dawuh. Garing karo Bagong ngoyakan aja entuk bali ning Karangkadempel. Lah, rak ngerkasake to. Nggih. Kula purun-purun mawon. Ning nek niki mangke ngantos seling surup dikira kula ajeng gendak sikara karo Garing kali Bagong. Mungsu wong loro nika kula ngrekoso. Wah, sing empun-empun malah kewirangan. Ora usah dadak kuwi wedi mangkat. Oyakan Garing karo Bagong dipenggak aja bali bakal ana dawuh saka panjenengan ingsun Praguta. Lho nggih nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Aku ki mau melu kowe ki tak kira nek rumangsaku lho Reng. Nah. Kowe ki wonge kendel, kowe ki wonge tanggung jawab. Aku bareng tekan negara Mandura kowe dunekke Prabu Baladewa Gareng mulih ora mulih tak glanjang tenggala kok minggati kowe iki piye? Mak prinding cengelku Gong. Nek Sinuwun Mandura ana sutenan nggawa nenggala tenan Gareng ora minggat dudul nenggala ndasmu tuk modar aku. Nek ora lunga piye? Ayo. Terus kok kowe keri iki ngopo? Mbok wong ki rasa kok gawe masalah. Ngerti aku wedi karo senjata nenggala aku tak rewangi mlayu pamrihku ben cepet tekan ngomah kok malah kowe keri barang ki ngopo? Aku ki isin piye? Isin nang nganti dikongkon bapak kok awak dhewe mlayu ora entuk gawe terus kowe nantang Prabu Baladewa. Lho jelas nantang tenan. Ha ya wong semono kae lak tantang ora ana sing wani. Terus ora ana sing ngomong aku lunga dhewe. Terus sidane kono piye? Ambuh. Piye iki? Mulih po arep bacut? Mulih wae le, mulih wis. Iki bapak kongkonan ki ya ameng-ameng nyawa tenan. Nek Sinuwun Mandura ki piyai getapan nek nganti eneng apa-apa sing tumanduk kowe karo aku lak malah ngrekoso to, matur karo bapak nek kayu jati wangku ora iso dipoyong. Ngono wis rampung. Aku isin karo sapa? Isin karo Petruk. Petruk nek dikongkon bapak mesti sukses e. Wis, Semar bangun kayangan kae Petruk ya iso nggawa pustaka Jamus Klimasada. Petruk dikongkon apa-apa mesti ngrampungi karya. Aku iki sing anak mbarep ming alah jumbuh ro wujute. Matane kera. Tangane tiker, sikile becik, jebul aten-atene ya cilik. Nek kowe arep mungsuh Prabu Baladewa, arep mungsuh Praguta, arep mungsuh Prabu Kresna, mungsuh. Aku arep bali. Wis kono mungsuh. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe. Aku ora melu-melu perkara iki. Wis, ngene wae.
Ki gandeng kowe Surawani, kowe saiki Mulya wis apa-apa aku tak nang kene, tak pethokne sapa sing kira-kira arep belani Prabu Baladewa. Sapa sing kira-kira arep nusul awake dhewe tekan kene dianggep mungsuh awake dhewe. Kowe mulya kana. Nek sesuk Petruk ngece karo kowe ora njaluk bantuanku lho, mah. Nek Petruk teko ning ngarep omahmu terus piye reng kabare entuk gawe ora? Kowe wangsulan ora Petruk. Terus Petruk madhep rono karo mledeng. Ora tanggung jawab lho, lara lho wong diceki rek. Mongko tuwa kowe ro Petruk wong gerangan. Dene wingi sing dikongkon aku kowe muni rasa gareng wae, ben sekali-sekali sing dikongkon gareng. Bar saiki gareng dikongkon ra ngrampungi karya. Modaro kono reng. Awake cilik, jirit, nek mangan ukae ra jamak. Nang unek-uneke bojone sregep bareng nang Mandura. Nyalinya ciut. Nggo ngapa wae ndek kakang kowe wis modaro kono wis malah. Ora weruh kowe ora apa-apa. Ana cara aku isin. Barepe Semar iki Kelurahan Nalagareng. Dene mbiyen nek Sumbar, wong sak kampung wedi kabeh karo aku. Karang kowe tau edan. Ora perkara kowe medeni iki ora. Ning kowe tau edan. Lho, sik Reng, apa? Sapa yang melayu banter banget ae? Endi? Wah, Patih Pragota ngono Kagong. Ngandel ora mesti dioyak to. Wis piye iki? Wis ki mungsuh Patih lho awake dhewe. Ora bae-baen lho. Nek kowe kakangku tenan tandingi, nek kowe ora iso nandingi Pragota, kowe dina iki tekan sak teruse kowe aja nyeluk aku Dimas. Waduh. Ora sudi aku ndek kakang cirih kaya ngono. Mendingan lu karo Petruk mbane ro gareng. Ketoke mbarep ning seperti tas-petitis tok. Ora ana faedahe apa-apa. Aja nyepeleki karo aku. Tontonen trijane Nalagareng. Patih Pragota aku nganti kalah karo Patih Pragota. Wah, ora urip sajeke. Ngono kuwi. Wong ki ndek nyali ngono kuwi. Dikongkon bapak kok imbas-imbis ora. Mesake bapak le percaya karo kowe nek nganti kowe ora iso nandingi Patih Pragota. Wis ora kurup, ora sembodo nek nang omah ucul klambi. Nang ngarepan katokan kolor. Ngumukke tatone. Ameng ngarepan ditato yange mbiyene kok gayane ra jamak-jamak. Saminem. I love you apa? Tak busa kaya, busa apa? Isih ngono kok ese. Sesuk tak jerke men ora ketara ese. Tendene kene le, nak buktekke nek bak kakangmu wani karo Pragota. Kaya ngopo? Jebul wis tekan jabaning rangkah negara Mandura Nalagareng. Patih Pragota. Yo, Patih Pragota aku. Tindak mriki enten apa, Ndara? Aku diutus dening Sri Prabu Baladewa kene nyegat lakumu. Modar ora kowe. Yo, ayo tantang wae. Ngopo nyegat aku ngono? Sik to rasa strewet sik. Ki nata karo ati, nata karo rasa kono gedhe. Ngantil pisan iso modar aku. Mati urip menungsa gumantung karo sing gawe urip, ora gumantung karo Patih Pragota. Yo gawe wis. Tak ndelok kowe nek tanganmu cekot ki nek gelut piye. Kersanipun kok nyandet lampu Nalagareng, kowe kon bali ning negara Mandura. Kowe ora entuk bali ana ing Karang Kadempel. Ngono ngendikanipun Prabu Mandura. Terus nek kula pun bali mriku ajeng dinapake. Kula ngerti kok. Sampeyan diutus supaya ngoyak karo kula Nalagareng nek tekan negara Mandura ming arep dirangket dibondo tangane dikrincung sikile lebokke pakunjaran mergo kowe wis wani gawe geger negara Mandura. Ya ngono ta? Lho kok malah mecicil matane. Kowe iki rasa mecicil wong mripatmu kira kok mecicil. Dadi ora ngerti sapa sing tok pecicili. Kok malah mecicili aku, Reng? Irenge iki ning mburi ya, Nyok. Padhake ora karang mripate ning pandang aku ki rono ora. Oh, tak kira nek malah mencicili aku
Pokoke kula emoh nek kon bali teng negara Mandura. Lah lek kowe ora gelem ya tak rudo paripeksa. Lho. Kowe lah nantang perkara karo Nala Gareng anu semaning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Nala Gareng ora wedi karo sapa-sapa. Nek sampeyan ngrudo parsa Nala Gareng ayo dijajal. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wedhus. Iki mripate mendelik kowe ora cetha kok bengok-bengok. Karepmu piye? Kowe nantang aku apa piye? Lho, sampean iki ajeng nyekel kula mongko kula wegah kok. Otomatis sampean meksa kali kula. Kula ya tetep moh. Nek kula moh mesti dadi gelut. Lho, lah kira-kira apa kowe kuat sarta iso nandhang karo aku? Lho, padha karep awak cilik ngene iki ning ringkeh. Wah, sumbar kowe ora pas. Awak cilik ning digdaya ngono, awak cilik ning digdaya. Apa rumasamu terus Gareng kalah kalau sampean? Wol, kowe malah ngece karo Pati Praguta. Leno pangendamu candak gede marganing patimu panggah kayane. Ewangi lho, Gong. Lho kowe ta iki. Mau janjine ora ewang-ewangan kok. Ngewangi iki gedhe iki nek ora ngewangi aku kalah tenan. Wis kok dikerubut loro reng. Ya. Ayo, tetokno wae. Wis weruh ta kowe? Praguta tak tonyoe mendelik wae mripate. Malah aku ketonyo gledhak kowe ya ngono uga glecak. Ya mulih ya. Wis rasa gleleng, wong ringkeh iki tetep lingkeh. Arep dikendel-kendeli kaya ngapa? Nek kowe karo aku ora iso menang karo Pati Praguta, wis ta modal. Wis aja putus hubungan. Putus hubungan, putus asa. Ah, putus asa kok putus hubungan ora. Ora usah putus asa rek. Kowe nek perang cara Pate karo Pate perang nganggo tatanan nubluk ngewa, nubluk nengen sengara menang. Terus awur-awuran kowe. Awur-awuran piye? Aku tak nubruk Pati Praguta nggon sirah tak gandulane, heeh. Sikile jegalen. Oh iya. Engko nek wis glecak blesek-bleseke ning sawah. Oh iya. Ngono wae perang cara masyarakat arus bawah ki ngene iki. Iya. Swaton bres-bres ngono. Ah, waton bres-bres ngono wae yo. Yo. Siap lho kowe. Ah. Wegah aku nek gelut ngene iki wegah. Aku piyai kok jak gelut cara kere-kere. Moh aku. Apamu apaan kowe? Ayo kowe bleseke nang sawah wis ora iso obah kowe. Wis kamu iki saiki jujuk-jujuk ana dompete ra. Lumayan iki ana dompete. Buka-buka ya. Wah, ming STNK karo sing apa? Sing ora bakal iso piye. Aduh mati.
Sinuwun pripun kula dipun wirangaken kalian para Nala Gareng Bagong. Kuwi piye iki kaya ngono kuwi piye? Modar iki. Rekake mlayu ketemu Sinuwun Ndarawati. Wis ora iso polah awake dhewe, Gong. Iki mesti Sinuwun Ndarawati duka karo awake dhewe. Nala Gareng kowe gawe geger negara Mandura. Nya sendata cakra tampanana ties. Aku modar. Kowe mlayu rono ketemu Baladewa. Bagong iblis lanat nenggala cangkemmu bles. Tak mut nenggalane. Modar sik kok dimut-dimut ora. Senengane kok ora. Nyuwun pangapunten Ndara. Sepinten karawatan kula nyuwun pangapunten Ndara. Mboten duwe niat kula ajeng tampil geger negara Mandura. Kowe nangis ki ngopo? Nggih wedi ya. Nek wedine iku mesti nangis, panjenengan mesti duka. Sing nesu sapa? Sampeyan. Aku nesu sebabe. Ya kula gawe geger negara Mandura sampeyan ngewangi Kang Mase ta mesti. Aku ki wong tuwa, Gareng. Lah nggih. Nek isih enom tenan. Mboten dados nalindra kados mekaten menika. Mula aku iso mikir, nggih wong biyen ya sekolah. Tak cocok lho kowe. Ampun ngangge tangan, ngangge watu. Men modar sisan Nala Gareng. Ora usah nangis. Ayo, lungguh sing apik. Nggih, arep mati kok lungguh sing apik. Lungguh sing apik teplek sampeyan nyandak senjata cakra, pateni bres. Modar kula. Sing kandha aku arep mateni karo kowe sapa? Nggih kula ngoten kok sampeyan niku pripun ta? Kok bola-bali sing kandha. Lungguh sing kepenak, aku arep omong karo kowe. Oh nggih, ajeng pidato. Iya. Aku arep omong karo kowe pancen ora dikeparengake kondur dening Koko Prabu Mandura ora dikeparengake bali. Mesti ajeng dilebokke pakunjaran. Niki mawon. Sing uripe ora ana gunane. Lebokke pakunjaran ben batang teng pakunjaran. Bagong karo kowe ora tak kapak-kapake. Lah kersane pripun? Wis to nang kene dinteni Sedilongkul, nek Koko Prabu tekan kene aku sing ngayomi karo kowe, ora usah kuwatir. Oh nggih. Bagong ya ora usah wedi. Aku ket mau ora wedi kok. Lho. Lho kowe doyak Koko Prabu ki ora wedi. Ora. Lah kok mlayu? Mlayu mung mergo Gareng mlayu. Aku ki wong gampang melu-melu e. Nek kancane madang aku melu madang. Kancane adus aku melu adus, kancane mlayu, kula melu mlayu. Lah kula takoni, wedi ora karo Prabu Baladewa. Blas. Dapurmu Gong, raine pucet kaya ngono kaya. Nala Gareng kowe aja mlayu, Bagong kowe aja mlayu. Kae adimu kae muni ora wedi kok le mlayu buantre ora jamak. Nganti nglumpati sikilku. Anane kok cah gleleng ora. Gong, Rene yo. Omongno Prabu Baladewa ki nek ngejak gelut rene. Lho. Mbok ora usah cangkeman le. Wong kowe iki gilae kok dadak nantang. Omongno. Ora wedi yo. Ora wedi aling-aling uwit, panas. Panas-panas gayamu ora. Rene ana rembug iki lho. Nala Gareng, wonten dawuh. Ngopo kowe mlayu? Nggih ajrih kok ya. Aku bengoki kowe iki mau ngundang kowe ora kok perkara aku ki bakal gendak sikara karo kowe. Lah terus aku arep ngandani karo kowe. Oh nggih, perkara napa? Perkara ngono bakal bapakmu njaluk Jatiwangi. Oh nggih. Lah terus Bagong ngono rene. Gang rene, Gang. Ngapa? Rene ngarep kene. Mah, aku nek muni Prabu Baladewa kaya arep nonyo. Mbok wis le. Rasa warna-warna kene tengok ngarep kene. Pripun, Den?
Ya Prabu Kresna, piye? Nggih, kados ingkang kula aturaken sekawit kok Prabu. Aku wis nampa timbalan Kyai Prabu Kresna. Lan nampa dawuh Kyai Prabu Ndarawati. Apa ingkang dijaluk dening bapakmu? Setemene ngene lho Gareng, aku ora bakal lowol. Oh nggih. Mboten nggondheli kayu jati. Ora. Ana ngaten tegesipun kayu jati menika dipun paringaken dhateng bapak. Ya. Ning aku mung njaluk keparengipun bapakmu aja kongkonan. Ning diaturi supaya rawuh dhewe ana ing negara Mandura. Mengko men nembung dhewe karo aku, tegese aku lega, bapakmu ya lega. Ngono lho Gareng. Nek kaya ngoten mbok ya wau-wau ngendika den kula ora usah dadak mbleseke praguta teng sawah barang. Nganti kaadane geger kaya ngeten iki. Malah cetha to kula bali terus matur karo bapak. Pak sampean kon rawuh dhewe teng Karangkadem anu teng negara Mandura. Matur piyambak Sun Prabu Mandura ngoten malah paripurna wau-wau. Ya. Mila nyuwun pamit nek sampun cetha kados mekaten kula nyuwun pamit madal pasilan wangsul dhateng Karangkadempel. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nun iki nyuwun pamit sinuwun. Yo, Nolo Gareng, sur titik ati-ati. Bagong pamit ora? Nggih nyuwun ngapunten nggih sinuwun. Kawit wau kula natoni penggalih panjenengan. Yo, sesuk meneh aja dibaleni. Mboten. Sesuk pun prei kok sinuwun. Yo. Pun mboten ajeng natoni sampeyan. Pun rada sauntara terus mengke dilanjutke melih pertengahan bulan. Yo. Sak paripurnaning pemilihan umum. Ya, isa ngarepmu malah ngoceh tekan ndi. Ora ana gunane apa-apa malah ngomong wae. Kula mung nyaosi prisa. Ya, ya wis ngerti aku. Nggih, ngaten mawon nyuwun pamit tambah pangestu sinuwun. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Darawati kula nyuwun pamit. Ya. Nolo Gareng sing ati-ati aja kaya bocah cilik nun nggih. Pareng kula badhe wangsul dhateng Karangkadempel. Sing ati-ati Nolo Gareng nun nggih. Nyuwun pamit. Iya. Pareng sinuwun. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik nun nggih. Pareng matur dhateng Bapak napa ngendikae Sun Prabu Mandura ajeng kula aturke ngersane Bapak. Iya, wis kono sakarepmu bali ya. Nggih. Pun ngoten mawon nyuwun pamit. Iya. Nyanyi iki ana di 15.000 tampan ana. Kok wis tanggap sakniki? Kok wis paham? Wis bola bali kowe iki njaluk kok mesti caramu njaluk ngono kuwi mula tak paringi dhisik. Nggih. Niki gangsal 12 kula tok. Iya, wis kowe tok. Mengko nek gareng njaluk. Oh iya ya. Ya wis gareng kena 10 nyo tak tambahi 10. Nggih, matur nuwun. Niki pun wonten selawe sinuwun. Iya. Lho selawe apa? Anu, paringan saking Sun Prabu Ndarawati pun wonten selangkung. Mongko perjalanan Mandura Karangkadempel niku nek ditempuh mawi kereta niku cah siji 350. Kali kula kali gareng 350 tambah 350 sama dengan 400. Wong tuwa goblok iki ya ngono. Ya sing tak paringi, aja kuwatir. Nggih, matur sembah nuwun. Nyo. Sembah nuwun. Matur suwun sinuwun. Iya. Jan nyenengake. Iya. Awan atus. Iya. Sinuwun piye meneh? Kawan atus niku dereng maem teng dalan. Aku nek ketekan kowe karo Petruk apa Gareng iki mesti keneng kuwi lho. Mesti lho. Ya wis nyok. Iki swidak nggo wong loro jajan. 30.000 ki nek mangan nek ming arep tok njebloke wetengmu kowe iso waton ora lawuh apa-apa. Wah iya. Niku 30.000 tukoke segothok niku wis wah mucu-mucu cangkeme. Kok ora nganggo lawuh lho, sinuwun. Piye? Niki mung sekul tok. Wah, edan tenan. Nyo, tak sangoni ndok loro. Ratu ya ngesak ndok bareng. Prabu Baladewa kesenengane ndok asin. Oh nggih, matur nuwun. Wis cukup meriah. Aku wis iso mangan, iso numpak kendaraan tanpa bayar reng. Reng Apa? rene sik. Ayo mulih. Wah, kowe iki ora cerdas ora. Mulih kok tanpa sangu, ya kudu njaluk. Entuk apa? Lho iki dikai 10 saka Sinuwun Ndarawati, 15 saka Sinuwun Mandura. Totale pira? 20. 20 sing njaluk sapa? Kowe. Berarti kowe 10, aku 15. Ya. Ya, sah ya. Matur sembah nuwun sinuwun nyuwun pamit.
Iki kok tegel men lho. Karo kakang niku ya tekan semono. Wah, nika luwih tegel nika. Nika niku nyili gelas wae nek pecah. Njaluk ijol cerat e. Gareng niku tenan niku nika. Rentenir banget nika gareng niku. Nek ora ditegeli ndak tuman wae. Wis bali yo Bang. Ngono nggih. Nyuwun pamit suwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Koko Prabu. Nggih. Kanthi cara mekaten samukawisipun badhe ketingal padang. Yo. Tur malih menawi Koko Prabu bantu dhateng Kyai Semar menika mboten wonten icalipun. Yo, pancen takoni Kresna. Sabanjure piye? Monggo, rem sawetawis wonten negari Mandura. Sinambi ngantosi sowanipun Kyai Semar Badranaya. Yo, ayo Kresna. Ndak kanthi manjing ana ing teleng kedaton Mandura. Pepanggihan karo Mbak Yu Merawati. Aja nganti dadi paran pitakonan. Mbak Yumu takon babakan sira kadang kowe Ndrawati. Sawawi kula derekaken Koko Prabu. Yo. Om Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Radu Kakang Resi Kanika Putra Merkencang warudaya Mbak Pakpong Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe punapi Di Kakang Radu mila kayiwangan katingal wonten goro-goro ing panasipun sundul ngawiyat mboten sanes menika jebul wonten sowanipun Pandya Betari Durga Kakang Narada sowan mongko tanpa tinimbalan. Dalah nggih. Menika ketingal Durga sowan ngabiyantul ngersa paduka Hyang Adi Pukulun. Lengking saking menika tumunten ngatimbalana awon salepat leres. Menapa ta wigatosipun dene Durga sowan mongko tanpa tinimbalan. Kakang Narada lantur lenggah ingkang sekeca kula badhe andangu dhateng sowanipun Mandya Betari Durga. Nggih iki ngestakaken dawuh paduka Adi Pramesti. Permoni Betari Durga padha raja saprapta kita. Nona met masang Kalimantabi tinebine Wilodone dumawahing tawang towang Pukulun. Linempatna ing tulak manuk kula ingkang sowan ngabiyantara paduka Hyang Adi Pukulun. Ya Durga. Ana wigati apa sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Ingkang sepisan ngaturaken sembah sumung keping pabekti kula kunjuk angka kalih Pukulun namung badhe caos uninga dhateng paduka Pukulun. Bila ditekenkan mangke Kyai Semar Badranaya nggadahi kajat inggih menika badhe amangun dhateng padusunanipun. Namung emanipun lah kok teko angesuk-suk dhateng gesangipun para baju barat liwat para drubriksa. Apa ta sababe dene kita matur ingkang kaya mengkono? Apa ingkang katindakake dening Kyai Semar? Teka sira matur lamun ngesuk-suk marang uriping para baju barat lan para drubriksa. Mugi andados ing ngawuningan. Bilih jatosipun gesangipun para baju barat tuwin para dubriksa menika estenipun mapan wonten ing kayu watu ingkang ageng. Menika dados papan dunungipun wadyabala kula. Mongko nalika semanten Semar utusan dhateng atmajanipun badhe inggih menika amboyong wujuding kayu jati wangi mapan wonten ing Astana Gadamadana. Mongko Astana Gadamadana menika papan pesarean. Tegesipun werksa ageng mapan wonten telenging pepesarean menika ugi dados papan dunungipun para dubriksa tuwin baju barat wadyabala kula. Teka dening Kyai Semar badhe dipun bedol tumunten badhe dipun agem kinarya saka wewangunan wonten ing Karang Kadempel Batobat Pukulun. Menawi ngantos kelampahan kados mekaten menapa mboten sami kemawon wadyabala kula menika kecalan papan dunung. Ingkang saking menika diwaji sembahan kula Pukulun sowan kula ngersa paduka Hyang Adi Pukulun namung kepengin sanget mugi wonten sukalane penggalih paduka Hyang Adi Pukulun samangke keparenga ngemutaken utawi damel srana supados Kyai Semar mboten kasembadan ambedol kayu jati wangi mapan wonten Astana Gadamadana menika Pukulun. Yana dewa yen nuntuna wong aprang kasangsaran wong aprang kasangsaran Kakang Rada punapi Di kados pundi Kakang Resi lah sumangga purbawas wonten asta paduka Adi Pramesti menawi badhe bantu dhateng Pudurga inggih kula semanggaken namung kula atur emut. Bilih menawi jengandika badhe nduwa keparingipun Kyai Semar mengsaipun Kyai Semar lho Di menika kedadipun penggalih
Ewa semanten menawi sampun dados madhep mantep penggalih paduka Adi Prangsi Bathara Guru ambe bantu dhateng pun permoni nggih kula semanggaken. Nanging rada mboten melu-melu kula mboten melu perkawis menika mangke mindak gabul pulutipun. Inggih Kakang. Namung iman mesaken dhateng pun permoni nggih Bathari Duratganipun sampun mutah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Ah iki kula semanggaken, kula semanggaken. Permoni kula wonten maring adawuh. Aja dikangelan kita mudhuna ning jagat ketapna para dubriksa para wadyabala baju barat kinen ganggu gawe Kyai Semar nggone bakal bedol Jatiwangi mapan ngastana Gadamadana sakwungkur kita ulun bakal gawe srana kepiye munggo Kyai Semar aja nganti kasembadan nggone bakal jebol wujuding kayu Jatiwangi permoni nuwun sewu Dik mestinipun Adi Prangsi Bathara Guru menika ngemontaken langkung rumiyin dhateng pun Bathari Durga. Jernyatanipun nadyan kados menapa anggenipun para dubriksa mapan wonten ing kayu watu ingkang ageng menika dipun menapak-menapakna tasih kawon perbawa kaliyan titah swantah sabab jalma utawi titahing dewa ingkang sampurna iku namung titah manungsa. Mila bangsaning baju barat bangsaning priprayangan ing sami mapan wonten ing kayu watu kedah sumingkir menawi kedah samangke kayu Jatiwangi badhe dipun ginakaken dening Kyai Semar Badranaya. Kakang Narada ulun menika jawata kedah lampah adil dhateng titah ulun. Mboten namung titahing menungsa limrah nadyan para baju barat dubriksa menika ugi titah ulun. Mila menapa mboten wonten cara sanesipun Kyai Semar lah kok dados sak mangke badhe ambedol Jatiwangi mapan wonten ing astana Gadamadana. Mula ingkang saking menika kula kedah saged tumindak adil Kakang. Adilipun Semar sampun ngantos kasembadan bedol wujuding kayu Jatiwangi. Inggih monggo kula semanggaken. Namung kula sampun caos pemut lho Di. Mengsah panjenengan menawi panjenengan badhe duwa keparingipun Kyai Semar menika mboten kok wong baen-baen. Ning Kyai Nayantaka. Inggih Semar Badranaya. Monggo Semar menika trising Sang Hyang Bathara Ismaya menika kadang paduka kapernah werda. Menawi ngantos Semar samangke menika krida, sinten ing saged amambeng keparingipun Kyai Semar Badranaya. Kakang Narada lenggah sekeca sampun ngantos tumut-tumut. Kula badhe medhak wonten ing Janaloka. Niat kula badhe manjing wonten telenging kayu Jatiwangi menawi kapanjingan ingkang rayipun Bathara Guru kekuatan menapa ingkang saged ngungkuli panguwaosipun Manikmaya. Tartemtu mboten wonten ingkang saged hambedol wujuding kayu Jatiwangi menika Kakang Narada. Malah saya ngombro-ombro menawi aye. Ayo nek kula mangkaten kula semanggaken. Monggo nanging kula mboten tumut lho, kula kantun wonten ing kayangan. Kakang Narada lenggah wonten ing Suralaya kemawon Kakang. Wonten dawuh Ibu. Miji dhateng adipun Jaramaya. Jaramaya wonten dawuh. Ngalingi penangisi sawetara wadya balaku nggone mapan ana ing wujuding kayu Jatiwangi sing gedhene ora jamak mapan ing astana Gadamadana. Padha sedih atine merga bakal bledol dening Kyai Semar Badranaya. Lha iya. Iki mau aku sowan ngersane wong pikulun Bathara Guru supaya bisa dawuh srana duwa keparing Kyai Semar. Lajeng kepareng paduka. Iwang pikulun Manikmaya ngene bakal mbudidaya dene kowe kabeh sak kancamu didhawuhi supaya nyaketi astana Gadamadana. Samangsa Kyai Semar bakal bedol wujuding kayu Jatiwangi. Aja nganti kelakon giri godanen kabeh. Lho niki ngestakaken dawuh. Lajeng mangatipun para wadyabala benjang menapa ora ketang sambung apa celintang mangkata dina iki Jaramaya. Lho niki nyuwun pamit. Pandya Bathari sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wah, jan. Iki dayane apa ya iki ya? Kok panase ora umum. Apa mergo dhuwur kuwi? Apa jenenge iki nek bajake jenenge apa? Ganaslum. Gafalum ayo. Wah, nganti ning awak iso umum. Ning mboten dados menapa wong dasare ya pampane ya kepenak ya. Temonjo upama mabres ngono kuwi ora bakal do gendandapan mlayu. Wis ditampani nganggo gedung sing dalam perencanaan utawa wis meh
50-60% dadi. Menika mbok menawi mboten klintu kagunganipun para punden-punden kula sanakadang kula ing sami lenggah wonten ing dusun Barepan mriki. Sendang Sumber Rahayu Moyudan Sleman. Ingkang dalu menika ngaturaken pergelaran inggih menika inggih wacucal kanthi tema inggih menika pemilu damai supados sak mangke lumampahing pemilihan umum wonten ing negara kita inggih menika negara Indonesia tansah pinayunganing katentreman niring sambikala mboten manggal setunggal menapa sedaya pinaringan wilujeng tentrem ayem lan tansah tetep bersatu wonten warga Indonesia Raya menika. Nah, jan seneng ra jamak-jamak. Lumantar panjenenganipun Bapak Muhammad Yazid anggenipun sampun dados lantaranipun kasembadan anggenipun nimbali dhateng Petruk sak rombongan sowan wonten ing Barepan mriki weh matur sembah nuwun, matur suwun. Baikipun Raka Mas Muhammad Yazid sampun kepareng minangkani menawi dados pamothaipun para panyuwunipun para punden pini sepuh sami lenggah wonten ing Barepan mriki. Dasare panjenengane nek wayangan nek ora Petruk sing mayang ya jarine mboten marem lan mboten dos pundi ning kula mboten mangertos. Naminipun ana kemaremanipun piyambak-piyambak. Jan. Nggih, nembang sing kepenak, nembang sing ngaturake para pini sepuh biasane yamene iki para sepuh-sepuh isih kepareng lenggah. Jame wis jam 2 kurang 5. Karo tengah jam meneh wis paripurna. Dila. Ning nong nong. Ha. Ning nong. Mulung penak tenan. Aku kena iki sandang ramune. Maune dah. Mulung. Ning ana dah. Kok langsung turu ya. Ya ora mungkin ya ora nganggo gantelan wektu kok. Bukan ngendikanipun Bapak Panitia kala wau kejawi ugi menyongsong pemilu damai wonten ing Barepan mriki ugi umbul dungersaning Gusti dipun dawuhi supados sedaya sami sareng-sareng nyuwun ngersaning Gusti Kang Maha Nasa nyuwun ngersaning Gusti Kang Maha Wikan supados tetanduran ingkang mapan wonten ing Barepan Sumber Rahayu mriki tansah kalising ngoma saged tinandur kanthi rancak tukul matikel-tikel menika ingkang dipun suwun nggih mugi-mugi Gusti paringa barokah dhateng menapa ing damel dipun aturaken dhateng para bapa-bapa ing sami lenggah wonten ing Barepan mriki semoga-moga ora keserang ngoma tikus ora keserang apa-apa pari-pari iso tukul ya mulane tembange tak jumbuke karo swasana umbung desa pratani padha makarya ayodi lan sak piturutipun mugi-mugi kejawi saking menika ya kudu dimatke tenan nek nandur apa-apa menika ya ora kok mung perkara terus merti dusun rampung terus tandurane apik mboten nek ora diupakara ora di apa jenenge ditandur kanthi apik dirabuk dinahi banyu lan sak piturute menika ugi mboten badhe sae mangke tukulipun neng nong nembang meneh areng apa anggere muni lesung Jum'anu lumbung desa iki engko tak undang Kang Gareng mbok menawa Kang Gareng wis teka karo Bagong tak undange supaya ndang tekan kene ndang rampung omong-omongan terus tetembangan ya sing kepenak wae ora sandada angel-angel selamat reng pangestumu apik Gong selamat Gong pangestumu sehat syukur kowe termasuk wong-wong sing kudu menehi sosialisasi karo para masyarakat kowe ning kampungmu rak dukuh to reng ah iya tukiwa dukuh heeh Bagong ya pengareping para pemuda ning desane ketua pemuda aku mula diajak dikanthi banget diwenehi sesuluh diwenehi pengertian
yen to bangsane awake dhewe iki arep nganake pesta demokrasi. Wah, iya terus tanggal 17 April. Tak tonyo lho kowe. Ana wong muni 17 kok ngentut. Ora aku kuwi aja tak salahke to. 17 April. Mula digawe sing rukun, sing apik, sing becik ya, Tru. Ya. Ya ndedonga bareng-bareng muga-muga bangsane awake dhewe iki ayem, ayom, tentrem, ora ana alangan swiji apa. Ya. Saengga bisa entuk pemimpin sing amanah. Ya, pancen ya bener ngono kuwi. Iso amanah iso dadi srana kemakmuraning para rakyat, kemakmuraning para kawula sak negara Republik Indonesia iki. Ya. Eta, Gong. Ha iya, wajibe pancen ngono. Kowe karo aku wajib ndedonga bareng-bareng. Lah iya. Mula bengi iki warga Barepan kene ngadani ya kuwi tasakuran wayangan menyambut pemilu sarta uga nyuwun ngersaning Gusti muga-muga tetanduran kuwi iso apik ora ana ama sing menyerang. Nah, wajibe ya pancen ngono. Nek nganti tandurane ora panen awak dhewe arep mangan apa ya? Beras ki disuplai saka bapak-bapak tani sing nyambut gawe ning Karang Pradesan. Ya. Diterke ning kutha, dipangan wong kutha. Mula ade wajib melu prihatin nek nganti ana hama. Ya taun sing wingi jarine para panitia kene iki keserang hama tikus. Ana hama tikus ki arep mari, kuwi gareng ki dicekel. Cengelmu meledak kuwi. Kok dadi aku kok dicekel ki njur aku ora jaring tikus apa piye? Digropi kok bareng-bareng terus. Wah iya, cara mbiyen isih kelingan ya Gong. Wah, gotong royong ngopi tikus ki gayenge ra jamak-jamak. Cara mbiyen ah iya. Ya muga-muga kabeh pinaringan apik becik sak kabeh ya, Tru. Iya. Ya, tetembangan sing kepenak. Nembang ngaturke pasugatan karo para lenggah. Ah iya. Ya ana sing delosor barang wis, Tru. Iya. Ora mung lenggah kabeh. Ah iya, nyaine iki karang sing jeneng organ tubuh ki janjane wis butuh istirahat kok. Ah iya. Menungsa kuwi. Wong kowe iki ya kurang gawean wayangan ya bengi. Lho. Mbok awan ewo apa to? Nek cara mbiyen pancen wayangan ki awan bengi rek. Lho, awan ya wayangan, bengi ya wayangan. Ngono, bengi ngene iki ya pancen nek cara mbiyen apa to sebabe kok digawe bengi? Kuwi janjane ora kok perkara apa-apa. Ning mbiyen ki rak iki lho, lampune ora kaya ngene iki. Lampune apa? Lampune iki blincong. Mula dijenengke blincong, jerone kuwi lenga klentik, terus dinehi sumbu. Terus disumet urung ana listrik ngene iki. Mula blincong biyen nek muni nang ngarep kelur iki wah wadange ra jamak-jamak. Ah coba kowe merem tetep peteng. Kowe iki nalar ora Gong le omong. Merem ki ya mesti peteng. Ah, mula terus nganti tekan saiki wayangan kuwi bengi, ngono lho. Mergo sing dijukuk ora kok penonton saka ngarep kelir kene iki ora. Nek biyen luwih penonton saka luwih seneng mburi kelir. Ah iya ya, Tru. Iya. Mburi kelir iki nek genine obah iki ngono bayangane wayang kaya obah, kaya ambegan, kaya obah kae ya. Iya, mula jenenge wayang saka tembung ayang-ayang. Ah iya. Ah saiki penonton wayang mburi malah selo, ngarep akeh banget. Sing marake kowe jajar sinden akeh banget ngene iki kok. Dadi penonton wayang iki saiki mligine ora nyawang wayang. Ana sing mangkat meruput gelar kloso ning kiwa panggung. Iya, tengen panggung. Men iso weruh sindene. Iya. Dadi kabeh iki saiki tontonan, Tru. Tontonan ki ora mung wayang tok. Ning klebu Waranggana iki dadi tontonan. Iya. Saiki jaman saiki njajal kowe njajar Waranggana umur 70. Wah. Penonton do ngadoh kabeh. Aja cedak-cedak ndak ketok asline ngono. Iya ya, Gong. Mula saiki sinden ki nom-nom kabeh. Ya, men disawang. Iya. Nek matane ngantuk ora kuat delok wayang critane wayang piye ya nonton sinden. Penabuh ya seragame werna-werna, gonta-ganti men iso asri, men iso edi lan peni. Iya. Men apik ya, Gong.
kan ketok kaya asri pokoke. Iya, iya. Mula yo apik tenan nek disawang. Ayo tetembangan sing kepenak. Kepenak sing penting nembang ya terus. Iya. Pokoke digawe sak kepenake wae rek. Ayo lak witekno piye? Yo ngaturke apa? Aku dhisik. Oh iya, sing tuwa. Yo sing tuwa. Urut tuwa. Digawe kesempatan nembang. Sapa ngerti bar kuwi terus modar. Tak antir lho ora bar kuwi modar ora. Yo. Gong yo. Garing men nembang sik. Ya. Tak nyuwun suarane Mbak apa ya sapa ya. Sinden pirang-pirang. Arep milih sing ndi? Lho, Jiro lu Patmo 6 tu 8. 8 terus. 8 edian tenan. Oke ra jamak-jamak. Iki 8 ki ya muni kabeh. Ya ana sing ngentut barang. Wah iso mena-mena tatut-tatut. Yo. Ngaturke sapa? Ah, kuwi ora suarane Orisa wis ora. Ora nges. Heeh. Iki kok apa mergo Anoman dinae nyekeli sirah kae apa ya, Tru? Ya mbuh. Kanane kok kaya beda aradan saben. Apa nganu iki do sungkawa mergane. Do prihatin mergo sesuk wis libur iki wis. Ketoke mulai do nandang rudatin. Iya wis. Mulai lemes pisan. Mula ta mula nek pas ana ki aja kaya-kaya nek dong ora ana ki dadi isih semangat. Iya. Arep toko nembang apa reng? Wah ya baleni sing mau bengi, Truk. Iya. Mau bengi kutut manggung ora durung rampung ta? Durung. Lagi tekan bawane ta to? Ha iki diteruske sik. Iya. Wah jan nyenengke. Ya. Aku apa-apa mesti nyenengke kok. Ya coba kaya ngapa? Saka bawa nganti rampung tak rungokke. Ya. Biasane iki Mbak Ayu lagi klerek-klerek teleke putih. Heeh. Masuk angin. Iya. Kejaba masuk angin mau awan lomba dadine ora turu sewengi. Oh. Lomba apa? Lari karung. Wong itu kok lari karung ora iso ora ngerti aku ya ora ngerti kabare kok ya. Ya. Wayahe bos. Bangki cengkok iki digawe sak kepenake ora kesu. Wayahe bos jer wangi. Atene sing ngrungokke ora iso ngematke. Ayo nek ngrungokke ora iso ngematke nek ngemati nganggo mata. Tapuk iye, Truk. Iki ngopo e? Ngono nesu ora. Tak omong sih ora dadak dicentulani. Ngapa kowe? Ampleng iye? Ora. Lagi ngrungokke utut manggung hawane iki ora anu lho, ora mendukung lho. Ana cluk sithik bet. Jare tentrem rukun. Rak pemilu. Iki gara-gara masalahe kowe karo aku. Iya wis meneng. Meneng, Tru. Meneng. Wong mau ana kodhok keplites mobile dipangan lho gareng. Saking nesune. Ayo alon-alon dimat-matke. Rasa kesusu-susu. Alon-alon. Nggih. Slendro sa. Nggih. Bareng alon kok mlender pelok. Mbok menawa ora pateka pleng suarane. Nggih. Tonyo iye, Tru. Ya wis. Ilokke kok mesti nesu lho. Wangi. Ora blender. Pripun, Pak? Ah ya piye kowe iki senengane, Pak? Ajeng kok kutut manggung kok lali. Mau bengi wae tatas kok saiki lali. Grogi, Pak kula. Hah? Grogi. Grogi karo sapa? Kancane bendinane ya iki kok. Bungkek ki ra ngematke wae to, Kek. Kok sapa-sapa kok Tonyo iye. Sapa-sapa arti.
Stonyo lho. Mangkel aku kemeropo aku. Ya. Ya. Bocah iki kok ngarep pelok wae ya. Asa ngono kok. Ora ngunyet-unyet Agnes malah anggere klaru kok ngunyet-unyet Agnes. Suatu saat nek ajar cinden jejer aku. Lajenge napa? Ya nek ngunyet-unyet ora dadi aku kok. Garenge Ngapae, Truk? Kamleng iye. iya iya. Ora. Ayo bargo tote. Oh nggih. Munine dereng ya, Pak? Ya muni sik. Ya muring-muring terus sing ngopo? Ha iki sing gawean gaweke wedang aku ya ora tertib ora. Ngerti nek kayon temancep ning tengah jlep ngene iki langsung diteri apa ta apa. Blas ora ana. Bareng anu ming chatting, ngapunten wedange dereng umup. Ngono nek umup krujuke sirahe kuwi. Sumleh. Wong arep ming gaweane guyu lho gawe wedange kok telat. Garane guyu iki sapa? Aku wis nang pinggir kotak mbok minggat nang ndi wonge. Wah, gremu ta. Grujuke sirahe bubuti rambute. Sabar ing sabar. Ora iso ya. Ya. Oh, ora marahi lho. Ajar ora. Ya. Tekan lak pancal lain tenan. Ha piye to? Wedang uwuh habis Pak, dadak nyapu dulu. Anggep aku ku panganane plastik apa piye? Sing dikarepke wedang. Aku mau tok, Mbak. Aku mbalesi, aku gawekno wedang uwuh. Ha kok muni wedang uwuh habis Pak, dadak nyapu dulu. Iki karepe nglumpukke uwuh terus digawe wedang napa piye? Iya, jojo bang mawi ngawinges iki. Ya sabar ya. Kae mesti cengengesan klikar-klikaran ning guyungan ya. Wis ben Kualat tenan ya. Ya apa menungsane iki? Trembelane ora. ya. Wis dadi kebiasaan aku iki nek gara-gara iku kudu ngunjuk wedang panas kok telat. Grujuke. Mendho. Wis rada mendho iki. Pas kutute muni, pas wedange kopi teko. Wah. Nek sing jeneng kutut manggung ki apik ya, Tru. Apik. Bir sapa-sapa kok tok gawe kamis sastra ora. La. Mangga. Reng. Wis. Tapuk iki. Lho, Iki aku ki omong muni wis ki sinden kok tau nggo dolanan ora. Hala mangga. Wah, iki nek iso jan nan tak omongke Pak Kancil. Sinten niku, Pak? Pak Kancil sapa? Bapakne Orisa maramane Kancil. ngopo iku? Aku ndelok rupane penabuh ki guyu. Sing mentem nganti matane diganak-ganak iki. Supaya ora merem nganti diperes-peres. Ayo nyambut gawe bengi abot tenan. Heeh, ngantuk sing marahi dadi apa gendalaan. Sing marahi gendalaan anggere muni ngantuk cedhak dalange semelane ditoleh matane diperes-peres. Mesake, Mbak. Ta apa-apa wasak leran ra apa-apa. Rasa semelang, sentem ki ra patek nganu kok nek anu. Merem ora apa-apa.
Goleke bantal apa piye? Panjenengan kuwi ngelulu jenenge kuwi ora. Kemul apa? Karo awake diblonyo apa piye? Men panis penuk ae. Ya. Ala mangga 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 mangga. Ya. Sampun Pak niku. Wis wae. Empun. Wah kowe iki nek manggake iki kedawan kok senengane. Mboten krasa napa? Ora krasa aku. Mbok yae cukup enggak ngono wae. Nah, ya. Karepatiku ki kaya parjo ae lho wis tanpa wigene ngono-ngono. Kira-kira ngantuk langsung gloso ngono. Sing metungul ming tabuhe tok. Wong ora tahu kok ya. Jangan bilang tidak pernah. Saya sudah menyoteng. Kira awan, sawan bengi padha wae. Iya. Mulane sesuk gawe patung. Heeh. Kok gawe patung piye? Nek arep ngapusi aku gawe patung. Dicet kaya wonge kei blangkon. Patunge deleke dheke turu nak ketok melek terus. Heeh. Jan piye ya, Gong? Ora iso ngatasi aku pokoke. Jane iki ngopo to ya sawo kok. Mboten Ning ngertos, arep Pak. pelok terus lho kuwi. Nggih. Engko gak bobote beda. Wis senengane gawe kae selera. Grogi disawang heru apa piye? Mboten, Pak. Nah, apa kok ming arep blender ngiwa wae. Engko gak bobote beda. Bobote. Kok arep menggok rating wae. Kok gak sing siji bocor halus. Mboten, Pak. Montore lho. Bane ngarep mburi iki bocor halus nanti gembos dengan perlahan. Kon ngrambangke solikin kae ra. Teliti. Ah iya. Ya.